المسلمين نسألك بجاه الجدود وأن يقيموا الحدود عنا وتقضي الحسود ويدفع الظالمين يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات محب للصالحين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يزيح كل الحرام يقهر كل قضاء يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين رب اسقنا غيث عانا في مبارك يدوم في كل عام على مر سنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين المسلمين رب احينا شاكرين توفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة سابقين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا طول السول رب استجب لي آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين عطاك ربي جزيل وكل فعل كبير وفيك أملنا طويل فاجد على طامعين يا ربي طاقتنا من فعل ما لا يطاق فمن بفاكي الغلال لمن بذنبي رهين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل ذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤمنين واختم بأحسن ختام إذا كان الانصراف وحان حين الحمام وزاد رسخ الجبين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tajaddada lahu malun. Fa in tajaddada mongko lamun dadi anyar. Fa in tajaddada mongko lamun dadi anyar lahu kedue rajulun aqilun. Wong lanang sing duwe akal balikun sing balik. Apa malun apa bondo? Malun apa bondo? Au kana utawa ana lahu iku tetep kedue wong lanang. Malun apa bondo inda bulughi ing dalem nalikane baleke rajul, baleke wong lanang. Ya lazima mongko wajib. Lazima mongko wajib ing rajul apa ta'alluma. Ta'alluma apa mempelajari perkara. Yajib bukan wajib apa ma alaihi ing atase rajul, alaihi ing atase wong lanang minaz zakati saking zakat. Walakin la yalzamu lan angin tetapine ora wajib apa belajar hu ing wong lanang fil hali ing dalem seketika. Fil hali ing dalem seketika. Innama yalzamu angin mestine wajib apa belajar hu ing wong lanang inda tamamil hauli ing dalem nalikane sempurnane setahun. Inda tamamil hauli ing dalem nalikane sempurnane setahun min waqtil islami saking waktu Islam. Min waqtil islami saking waktu Islam. Wis iki minangka kelanjutan kemarin kaitane karo kewajibane wong sing lagi anyaran balik, wong lanang sing duweni akal terus balik. Iki kaitane karo bondo, kaitane karo duit, kaitane karo donya nggih. Soale nek ngene Islam iku ana ibadah modele telu. Sing pertama yaiku ibadah badaniyah mahdhah. Nggih, dadi ibadah sing membutuhkan badan tok, murni badan. Kaya jeneng salat, iku sampeyan umpama ora duwe dhuwit, jenenge salat ya tetep wajib. Ora usah sampeyan salat, belum salat ngenteni duwe dhuwit. Malah ora duwe dhuwit sampeyan. Nggih. Dadi karena syarat salat sing penting duwe ibadah. Nggih, ora kudu duwe apa? Dhuwit. Iku jenenge ibadah badaniyah sing mahdhah. Ana kalane ibadah maliyah sing mahdhah, ibadah sing kaitane karo harta murni, yaiku kaya dening zakat, nggih, kaya dening zakat. Sing penting anggar sampeyan duwe wedhus 40 berarti wajib zakat siji, sampeyan duwe sapi 30 berarti wajib zakat pedhet siji, nggih. Sampeyan panen ternyata sudah mencapai satu nisab ya berarti wajib zakat. Iku berarti ibadah maliyah sing mahdhah. Sing ketiga yaitu ibadah sing ghairu mahdhah. Ghairu mahdhah itu dalam artian perpaduan antara fisik dengan harta. Kaya kasusnya wong haji. Nggih, wong haji. Ketika orang itu tidak memiliki harta, berarti orang wajib melakoni haji. Umpama haji tetap sah. Dadi umpama ana wong ora duwe dhuwit, belas ora duwe dhuwit, pokoke urip-urip ya kelantung-kelantung ngono wae nggih. Ternyata mlaku saka Indonesia tekan Mekah. Terus nglakoni haji itu tetap sah. Ora wajib haji tapi umpama haji ngono sah. Nggih.
Tapi ya juga berkaitan dengan fisik. Ya, mulane haji itu disebut ibadah sing ghairu mahdhu, ibadah sing ora murni karena perpaduan antara fisik dengan apa? Harta. Yes, itu kaitannya dengan ibadah. Terus kaitannya dengan zakat karena ini temanya adalah tema tentang zakat. Nek ono wong pas waktu balik, nggih, pas waktu balik, mestine ya ora kudu balik ya, mestine ora kudu balik. Sing penting anggar ono wong Islam, mbok iku isih cilik, mbok wis tuwa, nggih, wis balik utawa isih cilik, ternyata dia memiliki harta yang mencapai satu nisab, maka di situ dia mempunyai kewajiban mempelajari ilmu-ilmu tentang zakat. Tetapi wajib mempelajari itu kalau memang sudah mencapai 1 tahun di mana dia memiliki harta. Contohnya kalau ini, ono wong duweni sapi 30, itu kan baru mencapai 1 nisab ya. Ono wong duweni sapi 30. Mulai tanggal 1 Suro, ya, mulai tanggal 1 Suro. Berarti yang mulai tanggal 1 Suro, itu terus sampai setahun sampai akhirnya bulan besar. Ya, akhir bulan besar biasanya 30 besar. Ya. Berarti mancek tanggal 1 Suro, itu baru kewajiban apa? Zakat. Iku lek pancen mulai tanggal 1 Suro sampai tanggal 30 besar, ya, muter setahun. Iku nek pancen utuh sapine 30 utawa bahkan dadi luwih 30 dadi 30 siji utawa dadi 30 loro. Tapi nek ning gone pertengahan tahun kok ternyata kurang, nggih, berarti ya ora kewajiban zakat. Semisal tanggal 1 Suro ternyata dhekne duweni sapi 30. Ternyata bulan mulut tek gorok 5, berarti kan kari piro? Selawe, nggih. Berarti iki yo ngitungnya mulai awal nah. Nggih. Soalnya pertengahan tahun ternyata kurang. Kecuali siji, yaitu dalam urusan tijarah, dalam urusan perdagangan. Misal satu contoh umpama sampeyan duweni rentalan mobil, nggih, sampeyan ngrentalno mobil sampeyan, nggih. Ternyata sampeyan rentalan itu mulai tanggal 1 Suro, nggih, mulai tanggal 1 Suro. Ternyata tanggal 30 besar wis muter 1 tahun, ternyata pas akhir tahun sampeyan total ono sak nisab, berarti wajib zakat. Nggih. Meskipun pada saat tanggal 1 Suro ning kono durung ana sak nisab. Soalnya nek dalam urusan bisnis, dalam urusan perdagangan, kaitannya zakat kalau perdagangan, itu sing menjadi standar adalah akhir tahun. Mulane sampeyan nek duweni bondo-bondo akeh misal wedhus 40, sapi 30 ekor, unta 5 semisal nggih. Kemudian sampeyan bisnis nggih, sampeyan bisnis borentalan, dagang utawa iku sampeyan catet tanggal sampeyan mulai bisnis. Okay. Karena dari tanggal itu nanti sebagai penentu akhir tahunnya kapan. Karena yang kita amati itu banyak yang salah. Karena akhir tahun bagi zakatul mal itu bukan kok Idul Fitri boten. Contoh kayak gini. Soalnya longko, ono wong ngawiti bisnis kok tanggal 1 Syawal itu longko. Okay. Bisnis. Utawa ono wong duweni wedhus 40 mulai tanggal 1 Syawal itu ya longko. Biasanya misal kayak gini. Ono wong mulai dagang, mulai rentalan utawa tanggal 1 Suro. Berarti mulai 1 tahun itu dihitung mulai tanggal 1 Suro. Engko muter setahun sampai tanggal 30 apa? Besar. Lah 30 besar iki minangka akhir tahun. Boten Idul Fitri boten, tapi tanggal 30 besar. Iku sampean total kira-kira hasilnya ono sak nisab ta ora? Nek ono sak nisab berarti sampean wajib zakat, nek ora ono sak nisab berarti ora wajib apa? Wis, nggih. Iki kaitane karo apa? Perdagangan, nggih. Perdagangan. Mbok rentalan, mbok sampean dodolan, mbok wae lah sing pokoke apa? Disebut sebagai perdagangan berarti nanti pada akhir tahun kita totalan, nggih. Nek ono sak nisab ya berarti wajib zakat, nek ora ono sak nisab berarti ora wajib zakat, nggih. Wis. Kemudian kalau berkaitan dengan zakat, nggih. Karena zakat itu minangka kalau dulu di sistem sebagai penunjang ekonomi negara. Okay. Mulanya sampai ono hadis yang nerangno az-zakat kontorotul Islam. Okay. Zakat itu minangka jembatan Islam. Kenapa? Karena gini,
Di antara kemuliaan Islam itu salah satunya adalah dengan harta. Kita tidak bisa memungkiri itu, meskipun kadang fakta kita itu adalah orang miskin. Tapi kita juga harus mengakui di mana sebagian kasus Islam itu ketok jaya, ketok keren itu kalau memang dengan apa? Harta. Dan salah satunya adalah dengan sistem zakat. Contoh banyak ini. Ini kaitannya dengan zakat fitrah. Yang pertama zakat fitrah. Zakat fitrah itu yang pertama kaitannya dengan waktu. Kaitannya dengan waktu. Sing apik iku sampeyan wehno sadurunge sampeyan mangkat sholat Idul Fitri. Meskipun tradisi di Jawa itu banyaknya adalah pas malam hari raya. Soalnya mau esuk-esuk bar subuh sampeyan nenteng-nenteng nggo beras kan yo saru biasane. Soalnya trennya apa? Pas apa? Pas dalu. Tapi nek cara hadis paling ngono. Cara hadis sadurunge sampeyan mangkat ning gone masjid nglakoni sholat Idul Fitri iku sampeyan nyerano zakat ning gone apa? Wong fuqara, wong miskin. Dan orang-orang yang berhak untuk menerima zakat. Tujuannya apa? Kenapa kok tidak malam hari? Justru malam pagi hari, supaya syiar zakat itu ngetok. Karena zakat itu adalah kewajiban, syiarnya kita ketokno. Kelemahan wong Indonesia itu adalah sing sunah tek ketok-ketokno, sing wajib ora patek diketokno. Sampean takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Itu kan sunnah. Tapi kita gede-gede loh, sampai orang takbir keliling bahagia, tapi zakat orang patek ketok. Iki kaitannya zakat fitrah, kaitannya apa? Zakat fitrah. Saat durunge sampeyan moro ning gone masjid nglakoni salat Idul Fitri, iku api ngoweno zakat ning gone para mustahik. Itu kaitannya dengan waktu. Kaitannya dengan langkah yang harus kita lakukan. Nek iso sampeyan kuwi ngoweno dhewe. Zakat fitrah kuwi sing ngoweno ning gone mustahik ya wong sing zakat dhewe. Ojo lewat ning gone panitia. Sampai nek maca ning gone hadis-hadis, ono amil zakat, iku zakate zakat mal. Mboten zakat fitrah. Nek zakat fitrah iku justru sunai wong sing zakat ngeweno dhewe ning gone wong sing berhak. Kelemahan kita itu adalah wis gawe panitia zakat, nggih, akhire wong-wong bodoh ning gone panitia wong zakat. Ya apik dadekno wong ora bingung. Tapi satu sisi ada tren atau ada sunnah yang dulu pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi dan para sahabat yang mungkin sampai detik ini anak-anak kita gak kenal. Padahal sunnahnya adalah kita ngewayno dhewe ning gone fuqara wal masakin. Itu kaitannya dengan apa? Zakat fitrah. Kemudian meneh kaitannya karo zakat fitrah. Biasanya sing sering kuwi ana takmir masjid apa iku biasanya gawe apa? Panitia, eling-eling, panitia itu mboten amil. Kalau dia diposisikan sebagai seorang amil zakat, amil zakat sebagaimana dalam Al-Quran, wal amilina, dan orang-orang yang menjadi panitia zakat, itu nanti berhak menerima zakat. Kira-kira sedino, umpama ana wong kerja sedino itu piro? Nisbat 1.000 berarti dene tek wae duit piro? 1.000. Itu kaitannya dengan amil zakat. Tapi kalau yang didirikan atau yang dibuat oleh para orang-orang yang kesepakatan itu boten namanya boten apa? Amil zakat. Nek boten amil zakat berarti boten berhak menerima apa? Zakat. Kemudian gini kita kaitannya karo zakat ya kudu sregep zakat nggih. Mbok piye-piyeno kita nggak boleh kemudian punya prinsip iki hasil kerjaku lha apa tak weno wong liya nggih. Mboten saged nggih. Keranten apa sepindah nggih. Di antara fungsi zakat itu adalah minangka nyucekno. Nisbate zakat fitrah ya berarti nyucekno awak dhewe, nisbate zakatul mal berarti nyucekno bondo kita. Mbok piye-piyeno bondo kita itu kecampuran. Jangan-jangan di dalam harta kita itu ada haknya orang yang fakir, ada haknya orang miskin. Mulanya kenapa dalam Islam itu mensyariatkan sedekah. Kemudian diantaranya fungsi dari zakat itu minangka mundak-mundakno bondo. Sampeyan zakat itu ora bakal rugi. Sampeyan zakat itu ora bakal rugi. Di antara keterangan sebagian ulama itu sampai mengatakan kalau ada sebuah negara di mana korupsinya kok sampai tidak terkendalikan, itu gara-gara ada harta zakat yang pengelolaannya pasti keliru. Entah itu skala negara ataupun skala kecamatan atau skala kabupaten atau bahkan desa.
Karena mestinya kalau zakat itu dikelola dengan benar, maka korupsi tidak segila itu. Nek ono korupsi sampai segila itu diantara tanda-tandanya ada pengelolaan zakat yang di situ tidak benar. Lah kaitannya dengan zakatul mal, kaitannya dengan zakatul mal. Kalau dulu Islam itu menanggapi zakatul mal itu seperti ini. Semisal ya, ono panitia zakat, iku njupuk zakat sangka wong-wong sing wajib zakat. Itu dikumpulkan jadi satu. Nggih. Ketika dikumpulkan jadi satu, kemudian dilihat mustahiknya itu siapa saja. Kira-kira sing nampa zakat itu sapa wae. Kemudian semisal mustahik sak desa ternyata cuma 5 tok. Cuma 5 tok. Maka langkah yang kedua dari panitia zakat adalah ngoreksi keahliannya apa. Jadi orang mesti zakat itu berupa beras atau zakat itu berupa duit, betul. Jadi kita lihat keahliannya itu apa. Semisal satu contoh, keahliannya kalau memang dia itu dalam urusan pertanian, maka kita siapkan ladang, siapkan ladang pengelola, dan itu tidak harus semuanya diberikan. Semisal satu contoh, ono ladang 1 hektar itu milik negara, dibeli dari hasil zakat. Kemudian yang sebagian diserahkan kepada mustahik, sing sebagian tetap gone negara, biarkan orang tersebut yang mengelola. Nanti negara juga punya pemasukan, wong sing menerima zakat juga bisa mengelola tanah, akhirnya mendapatkan hasil. Sehingga diperkirakan nek cara target Islam 1 tahun ini dia sebagai mustahik, tahun depan kira-kira dia sudah menjadi muzaki. Kalau nanti semisal satu contoh keahlian orang miskin tersebut ternyata nukang, ya wis tukokno peralatan nukang. Nenek nisbatin dia punya keahlian rentalan mobil, dia tukokno mobil. Supaya dia bisa mengelola, karena keahliannya di situ. Orang mungkin toh ono wong keahliannya pertanian sampean tukokno apa alat-alat pertukangan, malah akhirnya orang situ sugih, malah bingung alat iki Pak apa agawe apa nggih. Dadi kaitannya target dari Islam adalah kira-kira nek tahun iki kuwi dadi mustahik, tahun depan kira-kira dadi apa? Muzaki nggih. Dadi memang benar-benar dikelola. Amil zakat juga ngerti persis bakatnya wong ki apa. Karena sebelum dibagikan memang tugas dia adalah meneliti. Oh wong ki bakate ngene, wong ki bakate ngene. Lah kelemahan kita sekarang adalah angger nyah-nyah wae, angger wae sing penting tugasnya wis bareng. Wis iku kaitannya dengan zakat. Kemudian lagi ya, di antara ajaran Islam itu adalah banyak sekali ayat-ayat Al-Qur'an dan hadis yang di situ menjelaskan keistimewaan wong sing ngowahi. Mulane cita-citane kita iku aja dadi wong sing ning kono posisine nerima. Meskipun mayoritas orang Islam sekarang iku senengane nampa daripada ngowahi. Nggih. Iki ora nyindir tapi fakta, nggih. Ora nyindir tapi fakta. Mulane posisi kita itu lebih senang nampa duit daripada ngowehno duit. Padahal satu contoh nggih, karena kita sering membaca ayat ini, mulane iki ayat kita terangkan. Semisal sampai maca surat Al-Baqarah pertama dan seringkali kalau kita ngaji nih gede wong mati kita baca. Itu kan ada hudal lil muttaqin. Quran itu adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Ciri khas wong takwa itu apa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wong sing ning kono percaya dengan perkara sing gaib. Wa yuqimu shalah, nggih. Wa yuqimuna shalah. Terus ayat selanjutnya, kata-kata selanjutnya adalah wa mimma razaqnahum yunfikun, dan sebagian dari rizki yang kita berikan kepada mereka infakkan. Posisi itu memberi, bukan menerima. Jadi sampean nek pengen dadi mutakin tapi sampean senengane kok nampa yo juara arep. Mung prestasine nampa tapi cita-citane pengen dadi apa? Al-mutakin. Iku kira-kira arep koyo ngene lho. Lah iya, wong Tuban iku ning gone arawetan, sampean mlaku kok ngulon terus ora bakal tekan. Ya. Sikile sampean pegel sampai tongklengen ora bakal tekan apa? Tuban. Wong kira-kira posisine Tuban ning wetan sampean malah mlaku ngulon. Semisal satu contoh lagi di antaranya, seringkali kita baca ayat ini. Contoh meneh adalah wayu'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ciri khas wong sing al-abron, wong-wong sing apik yaiku ngowahi mangan nggih, miskinan wa yatiman wa asira. Siji wong miskin, loro anak yatim, sing ketiga yaiku tawanan-tawanan perang.
Dadi nek ana wong miskin kita wae mangan, nek ana anak yatim kita wae mangan. Dalam artian ora kudu rupa sego. Sampeyan ngowahi duit ken pun iso jajan iki ya termasuk wayut imu napa ala kubi miskinal wa yatim wa asir. Tapi kita iku sering elingno pangeran. Nek sampeyan posisine iku ngowahi nganggo aturan pangeran, yaiku rupane innamanut imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukura. Sampeyan nek ngowahi mangan iku murni lillahi ta'ala. Ojo arep-arep tek bales. Yo ojo arep-arep kata-kata terima kasih. Dadi umpama sampeyan ngowahi ning gone anak yatim utawa ngowahi ning gone wong miskin, ujuk-ujuk ngono anggere nampa terus ora matur suwun blas. Apa meneh bales? Nggih. Matur suwun wae ora apa meneh apa? Bales. Ya sampeyan santai mawon. Karena kita memberi innamanut imukum liwajillah. Kami memberi makan kalian semua itu murni karena Allah. La nuridu minkum jazaa'u wala syukura. Aku ora arep-arep balesanmu, yo ora arep-arep apa matur suwun. Iku predikate wong abot. Lah wong nek wis ngene iki nggih, wong nek wis ngene iki iku cara janjine ning gone hadise Kanjeng Nabi, sok ben ning gone swarga iku ana kamar. Kamar itu sampeyan sapang saka jaba, jero iku ya ketok. Sampeyan posisine ning gone jero kamar, nyawang jaba, jaba ya ketok. Nggih. Kanjeng Nabi nate jelasno bahwa ning gone swarga iku ana kamar. Nek sampeyan sawang saka jero, nggih. Sampeyan posisine ning gone jero kamar, nyawang jaba iku ketok sing jaba. Sampeyan posisine ning gone jaba kamar, nyawang jero ya ketok. Kemudian sahabat takok, "Liman ya Rasulullah, untuk siapa ini?" Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi, liman atau bal kalam wa amat ta'am wa bata qanitan billail wa nasuniyam. Kira-kira kamar sing kaya ngono kuwi kanggo wong sing ngono nek ngomong ku apik. Nggih, ngomong apik iku dalam artian ngomong-ngomong sing ora maksiat. Aku ora ngarani sampean iso kemudian maksiat mboten nggih. Soalnya keahlian sampean kita ya iso nggih. Mboten nggih. Nanti karena ada aturannya. Wong sing ngono omongane apik. Kemudian sifat yang kedua wa'at amat ta'am. Yaiku sering ngowahi panganan nggo wong liya. Nggih. Sering ngowahi panganan nggo wong liya. Sing ketiga yaiku nek dalu dene jungkung, sedangkan masyarakat kita dalam kondisi tidur terlelap. Iku somben untuk kamar ning gone swarga. Kamar nek tek sawang saka jaba jero ketok, nek tek sawang saka jero sing jaba ya ketok. Saking mewahe. Sampeyan ora usah sampeyan bayangno kaya napa. Karena mbok piye-piyeno bayangane sampeyan ku mesti keliru nggih. Nek bahas swarga bayangane sampeyan mesti apa? Keliru. Kemudian meneh nggih. Kaitane karo hadis Kanjeng Nabi al-yadul ulya khairun minal yadi sufla. Tangan sing posisine ning gone dhuwur iku luwih apik daripada posisi tangan apa ning gone ngisor. Wis, artinya predikat-predikat yang disebutkan dalam Al-Qur'an, dalam Al-Hadis itu adalah posisi wong wae. Jadi cita-cita kita seperti itu, meskipun pada saat ini detik ini kita itu mungkin masih menerima. Tapi piye caranya kita punya cita-cita, posisi ngowahi. Ojo sampai duweni cita-cita nompa. Semisal meneh kaya nggih. Wonten nggih, sampai nek posisine ngowahi nggih. Posisine ngowahi gara-gara ana wong jaluk-jaluk. Nek ajarane Kanjeng Nabi itu bukan hanya memberi. Nek ana wong jaluk-jaluk dadi pengemis-pengemis, ngene ku mestine nek ajaran Islam itu bukan hanya kita tugasnya memberi, tapi piye carane wong kuwi terdidik. Iki mungkin nek kaya ning gone makome wali-wali kan pirang-pirang wong miskin iki. Mungkin nek kita secara pribadi ora iso ngatur ya pemerintah kira-kira. Sayyidah Khadijah nggih. Sayyidah Khadijah niku nggadahi dulur sing asmanipun Hakim. Hakim bin Hizam, pernah sedulure Sayyidah Khadijah. Lah Hakim bin Hizam itu tergolong sahabate Kanjeng Nabi umure sing dawa. Nggih. Sampai diceritakno ning gone salah siji riwayat, beliau iku nate urip fil jahiliyah, ya urip ning gone Islam. Jahiliyah kuwi wis umure 20 tahun, masuk Islam isih tek wae yuswa dawa kalian pangeran 20 tahun. Dadi kira-kira nek total iku 120 tahun. Iku umure Hakim bin Hizam. Pernah isih dulure Sayyidah Khadijah. Lah Hakim bin Hizam itu senengane njaluk ning gone Kanjeng Nabi. Nggih. Kanjeng Nabi ku nek dik jaluki mesti ngowahi.
Selama Kanjeng Nabi ku duwe, iku mesti langsung tek wae. Nek Kanjeng Nabi kok durung gadah, biasanya sesuk kon balik neh. Nggih. Iku ciri khas Kanjeng Nabi. Nggih. Dadi nek pas duwe langsung tek wae. No, nek dalam kondisi ora duwe, nggih, dalam kondisi ora duwe, biasanya sing jaluk-jaluk Kanjeng Nabi sesuk kon balik neh. Dadi Kanjeng Nabi ku mboten nate nolak wong jaluk-jaluk. Lah iki salah siji dulure Sayyidah Khadijah ternyata jaluk Kanjeng Nabi. Pertama dhewe. Ya ora tek omongi apa-apa. Nggih, ya tek wae. Jaluk kedua tek wae. Bareng jaluk ketiga ya tek wae. Kanjeng Nabi nek jaluk ora tau nolak, tek wae. Bareng tek wae iki karo Kanjeng Nabi ngandani. Nggih. Iki ciri khas Islam nggih. Jadi bukan hanya memberi tapi juga mendidik. Sampai Hakim bin Hizam itu dawuh Kanjeng Nabi inna hadzal mala qadiratun khulwatun. Jenenge duit itu mesti ketoke ijo, nek tek sawang ku nyenengno, ijo iku dalam artian simbol dari perkara nek tek sawang nyenengno, khulwatun rasane ya manis. Sampeyan anggere duwe duit 100.000, sampeyan wolak-walik suwen ya. Sampeyan biasanya nyekel duit 30.000, ucuk-ucuk nyekel duit 1 juta. Suwen nggih. Tek simpen wae ya. Sampai jamuran no. Saking seneng ya. Padahal durung diicip. Tapi umpama sampeyan icip iki manis. Saka hadis Kanjeng Nabi iki memberikan 2 isyarat. Sing jenenge duit nek sawang mesti nyenengno. Sing kaping pindho nek dirasa mesti manis, itu duit. Ini tidak membahas duit itu halal atau haram. Nggih. Mbok duit itu halal atau haram, nek tek sawang kuwi nyenengno, nek tek rasane iku manis. Nggih. Kemudian hadis Kanjeng Nabi dilanjutkan nggih. Faman akhadha bi tibi nafsin burika lahu fi. Waman akhoda bi israfi nafsin fala burika lahu fi nggih. Au kama qala Rasulullah. Nek pas ndekne njupuk kok atine legawa, maka harta itu ada barokahnya. Tapi nek ndekne njupuk duit itu karo mungseng nggih. Dalam artian ndekne wis pokoke tujuane ngumpul dunya wae nggih, pikirane apa? Dunya wae. Maka harta itu tidak ada barokahnya. Kemudian Hakim bin Hizam nek dawuhe kalian Kanjeng Nabi meneh, luwe apik sampean ku nggawa tali, mara ning gone kebun, golek kayu terus sampean don. Hasil penjualan itu sampean pangan dhewe nggih monggo, sampean sedekah nggih monggo. Iku luwe apik daripada sampean jaluk. Jadi Kanjeng Nabi posisine ya ngono wae, tapi didik. Setelah nek dawuhe Kanjeng Nabi kaya ngono, Hakim bin Hizam kuwi ora tau jaluk-jaluk blas. Iki nuduno pendidikannya Kanjeng Nabi itu sukses. Tek dawuh sepisan, langsung ora balen meneh. Padahal biasanya hobine ku jaluk, tapi bar tek dawuh Kanjeng Nabi belas ora tau jaluk. Sampai Hakim bin Hizam kuwi ngonangi pemerintahane Abu Bakar. Kanjeng Nabi kapundhut, Abu Bakar menjabat menjadi khalifatul Rasulillah, penggantinya Rasulullah. Okay. Kemudian Hakim bin Hizam untuk jatah perang. Okay. Nek cara bahasane kitab ya ghanimah. Nggih, ghanimah untuk jatah perang. Jatah perangnya Hakim bin Hizam iku awal mulane tek cekel Abu Bakar, kemudian tek weno Hakim bin Hizam. Tapi Hakim bin Hizam mboten kersa. Nggih. Aja weno aku. Weno wong sing luwih butuhno daripada aku. Kemudian Abu Bakar kapundhut, pemerintahan dipegang Sayyidina Umar bin Khattab. Itu juga sama. Ketika Sayyidina Umar menyodorkan hasil peperangan yang mestinya jatahnya Hakim bin Hizam, tek sodor ning gone Hakim bin Hizam mboten kersa sampai kapundhut. Didiane Kanjeng Nabi pada saat itu Kanjeng Nabi masih hidup, sampai Kanjeng Nabi kapundhut, pemerintahan dipegang Abu Bakar, dipegang Sayyidina Umar, Hakim bin Hizam ora tau jaluk-jaluk meneh. Mulane kadang nggih, saya tidak memvonis karena saya tidak berani kemudian sampean sing ngowae iku salah enggak nggih. Jangan-jangan banyaknya pengemis di daerah lingkungan wali itu jangan-jangan gara-gara kriminal kita. Nggih. Karena kita kalau ke situ ngowahi bayangannya kita ya sedekah. Tapi justru malah melestarikan para pengemis di situ. Mulai kita ngowahi itu jangan-jangan itu ya kriminal. Kenapa? Karena melestarikan para pengemis untuk senantiasa jalur-jalur. Jadi umpama sampean wae pertama, sampean wae sing kedua, sampean wae sing ketiga, tugasnya sampean mendidik. Kaya sing diajarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Dadi itu kaitannya karo harta. Lah Kanjeng Nabi ku wong lomo, nggih. Sampai ana cerita sing unik nggih, iki sahabat Kanjeng Nabi. Pada saat itu perang Hunain.
Ini saya pengen menjelaskan tentang lomane Kanjeng Nabi nggih. Ya semoga-moga kita iso niru wae lah nggih. Ya saya tidak mensyaratkan sampai niru 100%, kita kangelan nggih. Kita kangelan mau Kanjeng Nabi ku ora wedi fikir. Dalam perang Hunain iku nate Kanjeng Nabi ku desek-desekan karo sahabate. Nggih. Desek-desekan nggih. Karena saking dasarnya perang, desek-desekan kali Kanjeng Nabi. Lah sahabat kuwi pas ketepaan nganggo sandal iku kasar. Nggih, sandal kasar, ngidek sukune Kanjeng Nabi. Nggih, mesti idek nang sandal kasar ya mesti loro. Nggih. Akhire tek tutuk karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek tutuk iku ora banter-banter nggih. Tek tutuk Kanjeng Nabi. Karo Kanjeng Nabi ngendikane, awakmu nglarani aku. Wis nutuk. Dadi nutuk iku lon-lon karo Kanjeng Nabi ngendika aujak tani. Awakmu nglarakno aku. Sahabat kuwi sedalu ora iso turu. Gara-gara kepikiran dawuhe Kanjeng Nabi. Nek tutuk ora sepiro. Gara-gara kepikiran dawuhe Kanjeng Nabi, aujak tani, awakmu dadekno aku loro. Di sahabat itu perasaan dadekno Kanjeng Nabi loro, iku wis artine seragana kabeh. Nah saiki sak guwenae ora krana habaib tek nyek sak karepe mbahmu to piye. Sahabat itu dawuhe koyo ngono, aujak tani, awakmu nglarakno aku. Iku wis kepikiran. Tengah malam ora iso turu. Sampai esuk-esuk kemudian ana utusane Kanjeng Nabi. Utusane Kanjeng Nabi ngumumno, sapa sing digune iki? Nggih. Akhirnya wong kuwi yo menghadap nggih, menghadap Kanjeng Nabi dalam kondisi ndredeg nggih. Wedi nggih. Ya gara-gara bar ngideki sukune apa? Kanjeng Nabi terus tek dawuhi aujak tani ya. Awakmu nglarakno apa? Aku nggih. Kemudian tek dawuhi Kanjeng Nabi. Bareng tek dawuhi Kanjeng Nabi pada akhirnya Kanjeng Nabi pas waktu kuwi duweni 80 wedhus. 80 wedhus spontan langsung tek wehno. Iki kanggo awakmu kabeh. Kira-kira sangel niru lho iki apa? Angel niru. Goro-goro tok Kanjeng Nabi langsung 80 wedhus. Langsung tek wehno. Kanggo wong siji tok. Mboten dibagi mboten nggih, kanggo wong siji tok. Saking lumane Kanjeng Nabi. Padahal sahabat itu nglarani Kanjeng Nabi wong itu sukune apa? Kanjeng Nabi. Iku kaitannya dengan lumane Kanjeng Nabi. Apa meneh pas waktu Ramadan nih? Pas waktu Ramadan itu sampai ngendikakno Kanjeng Nabi itu ajwada minar rihil mursalah. Lomo sampai ngungkuli angin sing sepoi-sepoi. Nggih. Dalam artian sebagian ulama tafsirane siji. Ana sing ngarani Kanjeng Nabi nek pas waktu Ramadan iku nek lomo kabeh wong tok jatah. Nisbate sak cangan kabeh wong tok jatah, mbok sugih mbok miskin lu kabeh tok jatah. Sebagian ulama nafsiri Kanjeng Nabi nek ngowae iku sampai sing ning gone omah iku entek. Nggih, kira-kira umpama duwe duit sak miliar langsung nggih, langsung entek. Dadi ora nyiso blas. Iku Kanjeng Nabi nggih. Soale apa? Keluargane Kanjeng Nabi keluarga sing ngriman. Keluarga sing ngriman. Beda nek kaya keluargane kita nggih, ora duwe duit wah bingung iki ora apa. Oh sing lanang kerja sedina mulai ra entuk duit, terus sing wedok mencureng wae. Terus seterusnya. Keluargane Kanjeng itu keluarga ngriman. Satu contoh di antaranya nggih. Nate Kanjeng Nabi niku pas medal saka daleme Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah itu ning gone dalem piyambak. Cuma punya satu biji kurma. Nggih. Punya satu biji kurma. Ujuk-ujuk ana pengemis wedok nggawa anak loro wedok kabeh. Nggih. Dadi dalam kondisi anak wedok loro itu yatim. Nggih, dadi ana wong wedok nggawa anak loro wedok kabeh. Ngemis ning gone daleme Sayyidah Aisyah. Sedangkan Sayyidah Aisyah piyambak itu nggadhahi satu biji kurma. Itu saja kagem persiapan engko dari Kanjeng Nabi. Tapi karena ada seorang janda yang membawa dua anak itu ngemis, ya kurma itu diambil oleh Sayyidah Aisyah dalam kondisi Kanjeng Nabi boten tinggal. Ya, dalam kondisi Kanjeng Nabi boten tinggal. Ya. Satu kurma itu kemudian diberikan kepada janda. Di hadapan Sayyidah Aisyah, janda itu kemudian membelah kurma itu jadi dua, diberikan kepada dua anaknya. Jadi janda itu yang nggak makan. Setelah itu pamitan. Ya, setelah itu pamitan. Kemudian setelah janda itu pamitan, ternyata Kanjeng Nabi itu rawuh. Ya, Kanjeng Nabi rawuh. Kemudian Sayyidah Aisyah cerita, dia wau wonten ngeten. Malah Kanjeng Nabi itu mengapresiasi Sayyidah Aisyah. Ya wis bener. Mulane sampai ana hadis masyhur terkenal sahih
beliau ngendikano ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Sampeyan hindari api neraka meskipun dengan separuh kurma. Kira-kira bunyai mbok kon sedekah sak biji kurma iku kira-kira sungkan ta ora? Ki sak mburi bunyai. Garwane Kanjeng Nabi, sedekah itu cuma satu biji kurma. Karena baik itu satu biji kurma ataupun 1 miliar itu nilainya sama. Kalau memang yang dimiliki oleh Sayyidah Aisyah ya cuma itu kanggo persiapan Kanjeng Nabi. Nggih, mulane seringkali Kanjeng Nabi itu mencontohkan piye caranya posisi kita itu memberi bukan menerima. Lah sekarang kalau kita posisinya itu menerima bagaimana? Ya delok-delok, nggih. Nggih, delok-delok. Artinya gini, nek sampeyan posisine kuwi wong ora jaluk-jaluk. Nggih, wong ya ora arep-arep. Nggih, wong ora arep-arep. Kemudian ujug-ujug ana wong sing ngowahi sampeyan, tampa mawon. Nate diantaranya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu tidak berharap ada orang yang memberi, nggih. Yo ora jaluk-jaluk. Ujug-ujug Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ngowahi ning gone Sayyidina Umar. Awal mulane Sayyidina Umar yo nolak. Nggih. Kira-kira lah kita tek wae Kanjeng Nabi mesti kita tampa. Sayyidina Umar mboten. Ampun Kanjeng Nabi. Sukaake tiyang ingkang luwih mbutuhake daripada kula. Iku jawabane Sayyidina Umar. Tapi ketika beliau memberikan jawaban seperti itu, ternyata Kanjeng Nabi ngendikano, nek sampeyan iku lagi tek wae wong, sampeyan ora jaluk-jaluk, sampeyan yo ora berharap tek wae wong, angger tek wae tampa mawon. Iku dawuhe Kanjeng Nabi ning ngene sapa? Sayyidina Umar. Mulane repot saya dadi kiai, ya. Engko ngaji ning gone wong mati-mati, iku arep-arep amplop ta ora kowe, nggih. Iku sekali tomak. Cara aturan hadis boten asal ditampa. Nggih. Ya pancen repot. Mulane aku juga nggo ngelmune ulama loro. Ana ulama ku nek tek wae wong ditolak terus. Belas ra tau. Ora tau tampa, nggih. Tapi ya ana ulama angger tek wae wong mesti ditampa. Ya aku memadukan dua pendapat ini. Kadang ya tak tampa, kadang ya ora. Nek artikel kowe tak tampa, nek ora ya ora. Karena pancen repot. Dawuhe Kanjeng Nabi ku nek sampeyan tek wae wong dalam kondisi sampeyan ora jaluk-jaluk, ora arep-arep tek wae wong, iku tampa. Syaratnya ku loro, siji ora jaluk-jaluk, loro ora arep-arep. Lah sekali aku mimpin tahlil, mimpin yasin arep-arep, wah kukut iku ganjaranku ya. Mending sampeyan orang tuh amplop blas. Ya jelas kelas iki. Jelas kelas cuma kadang nek maca yasin dapatnya semangat ngono lagi. Soalnya ora tau apa-apa. Jadi itu kaitannya dengan apa? Posisi kita yang menerima. Ya. Jadi zaman Kanjeng Nabi yo ono sing nampa. Terus meneh nggih, iki didikane Al-Qur'an juga didikane Kanjeng Nabi. Di antara ayat Al-Qur'an itu ono ayat wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Di antara sifatnya sahabat Kanjeng Nabi ku sampai dalam urusan duniawi dhisikno wong liya daripada pribadi ini sahabat itu piyambak. Salah satu yang diterangkan oleh para ulama, gitu. Nate Kanjeng Nabi ku nggadahi tamu, gitu. Nate Kanjeng Nabi nggadahi tamu. Kemudian takok nih gone garwa-garwa nih, sampean dene apa? Mboten gadah napa-napa Kanjeng Nabi. Lah sampean mboten gadah napa-napa. Sampai garwa sakmunake ora dene apa blas. Akhirnya Kanjeng Nabi ku ngumumno ning gone kalangan sahabat. Nggih, aku duweni tamu. Sopo sing siap menjamu tamuku. Ono sahabat mulai, sebagian riwayat sahabat ini namanya Abu Thalhah. Mulai ning gone daleme, kemudian takon ning gone bojone, sampean duweni apa? Takon ning gone bojone ngono nggih. Lah bojone Abu Thalhah jawab, aku duweni daran yo kanggo persiapan anak-anakmu. Dadi ora kanggo persiapan pribadi mboten nggih, kagem persiapan anak-anak sampean. Nggih. Ya wis iki Kanjeng Nabi ki lagi duwe tamu, terus Kanjeng Nabi ngumumno nggih ning gone kalangan sahabat sapa sing iso menjamu tamune Kanjeng Nabi. Lah aku pengen menjamu tamune Kanjeng Nabi. Padahal punya makanan sing cukup kanggo darane anake. Nggih. Akhirnya daran kuwi ora kanggo anake tapi kanggo tamune Kanjeng Nabi. Iku dalu-dalu nggih, dalu-dalu. Lah pas waktu esuk ternyata Kanjeng Nabi guyu Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu ajiba
rabbukum bi. Pangeran kuwi gawe karo perilakumu. Wong fakir kok isih gelem apa? Sedekah. Lha yo persiapan cara gampangane nasi satu piring, persiapan kanggo anak. Ora kanggo bapake, ora kanggo mboke. Kanjeng Nabi ngumumno, sapa sing gelem menjamu tamuku. Satu piring itu kanggo tamune Kanjeng Nabi. Artinya ini adalah perilaku sahabat, di mana sahabat itu mengutamakan orang lain daripada pribadi beliau piyambak. Lah bojone yo ora rewel, anake yo ora rewel. Karena ngerti persis aturan Quran seperti apa. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Ono meneh sahabate Kanjeng Nabi kadang kan mayoran. Pas waktu kuwi mayoran sing tek masak kuwi ndas wedhus. Nggih. Ndas wedhus tek masak, tek wae banyu sing akeh. Kemudian wis mateng kuwi rencanane tek weno tanggane. Nggih. Ya, wis pokoke sak mangkok ta sepiro ya. Tek weno tanggane. Bareng tek weno tanggane malah jawab kaya ngene, aja weno aku. Weno dulurku sing luwih butuh daripada aku. Padahal yo fakir sing ngomong. Mboten sugih. Sing ngomong yo fakir. Aja weno aku, weno dulurku sing luwih butuh daripada aku. Akhirnya ora sedo tek weno tanggane, tek weno sesuai dengan arane tangganemu, tetangga yang kedua. Iku jawabane padha. Aja weno aku, weno tanggoku sing butuh. Sampai 7 omahe jawabane ngono kabeh. Akhirnya sing duweni ndas sing masak gawe mayoran kuwi mau, akhirnya punya inisiatif, wis iki tak bagi wong 7 tak weno kabeh siji-siji. Iku prinsipnya sahabat ya. Jadi meskipun dalam kondisi fakir, tapi yang didahulukan itu adalah saudaranya sing lebih butuh. Nek kita kan enggak. Kadang kita iku wis sugih ana bantuan saka provinsi, saka kabupaten. Wah, disi-disian. Orang kok komplain ngene petinggi. Es repot. Jadi jauh lah ya, jadi sangka perilaku sahabat jauh. Artinya ini saya sampaikan tujuannya cuma satu, piye caranya kita posisinya sebagai orang yang memberi, jangan seneng dadi wong sing nampa nggih. Apa meneh arep-arep, apa meneh sampai apa? Jalan-jalan. Di antaranya meneh adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pada saat perang Tabuk, nggih, pada saat perang Tabuk, perang di mana membutuhkan dana besar-besaran. Nggih, membutuhkan dana besar-besaran. Sampai ono sahabate Kanjeng Nabi wong lanang loro daftar dadi tentara, iku sampai Kanjeng Nabi tego-tegonan nakoki. Karena kira-kira Kanjeng Nabi itu tidak mempersiapkan konsumsi kanggo tentara. Ono wong lanang loro daftar ning gone Kanjeng Nabi dadi tentara perang. Ditakoki kali Kanjeng Nabi, "Lah sampean ku nyiapno apa?" Ternyata dua lelaki itu hanya modal 1 kurma. Jadi ini pas waktu perang itu karo tekmut, boten tidak tekmut, kok nek ketok wis apa lesune wis ilang, tek weno koncone tekmut nek wis amut-mutan, iku kurma nggih. Karena perang Tabuk itu memang perang yang membutuhkan dana besar-besaran. Itu Kanjeng Nabi ngumumno, nggih, ngumumno. Perang ini membutuhkan dana besar. Silakan kalian semua untuk sedekah. Itu Abu Bakar seluruh hartanya tek sumbangno kanggo peperangan Islam. Seluruh hartanya. Sampai ditakoki Kanjeng Nabi, sing kanggo keluargamu apa? Karena kira-kira Kanjeng Nabi itu juga memikirkan keluarganya Abu Bakar. Nggih. Sing kanggo keluargamu apa? Jawab Abu Bakar, Allahu wa rasuluhu. Yang saya persiapkan untuk keluarga saya, pangeran kalau rasul ini. Jadi sama sekali tidak ada yang tersisa. Tapi keluarganya Abu Bakar keluarga sing siap berjuang. Orang kan keluarganya kita. Sedekah yo mikir bojo. Mikir anak, butuh akeh, anjing ning dinding gon ngene. Nek Abu Bakar mboten. Kemudian Sayyidina Umar, ya, Sayyidina Umar rawuh. Sayyidina Umar rawuh sedekah separo bondone. Ditakoki Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Lah sing kanggo keluargamu apa? Nisfu nggih. Separohnya nggih. Separuh sudah saya apa? Kanggo keluarga nggih. Tapi yang jelas ini adalah perilakunya Abu Bakar, di mana Abu Bakar itu siap menggelontorkan seluruh hartanya untuk perjuangan Islam. Ya, itu Abu Bakar. Ya, mulanya pantas nek Abu Bakar adalah orang yang paling utama setelah para nabi. Ya. Jadi wong sing paling utama setelah nabi adalah Abu Bakar karena seluruh hartanya gaya perjuangan Islam. Kita itu paling berapa persen? Ya,
Ono sumbangan masjid butuh dana, masjid ora dadi-dadi. Grogolan ora dadi-dadi. Padahal yo wong Islam suga-suga. Wong Islam suga-suga saiki. Wong kadang sapine pirang-pirang, bodone pirang-pirang. Tapi selama kebanyakan itu duitnya sampai dhewe. Ini kaitannya dengan Abu Bakar. Begitu pula kaitannya ketika pada peristiwa hijrah Kanjeng Nabi. Itu memang totalitasnya Abu Bakar kelihatan. Pada saat sahabat itu izin kepada Kanjeng Nabi niki kula ajeng hijrah. Akhirnya sahabat-sahabat itu izini Kanjeng Nabi wis sampean hijrah negeri Madinah kabeh. Pada saat itu Abu Bakar izin ning gone Kanjeng Nabi kula ajeng hijrah. Tapi aneh, untuk Abu Bakar dilarang Kanjeng Nabi, ojo. Nggih. Dadi dilarang Kanjeng Nabi, ojo hijrah dhisik. Dadi sahabat-sahabat wis hijrah ning gone Madinah, tapi Abu Bakar malah dilarang hijrah. Akhirnya Abu Bakar ya mundur. Lah Abu Bakar ku wong apik. Akhirnya husnudzon. Ketika beliau mundur ning gone daleme piyambak, iku Abu Bakar cuma berharap semoga saja saya adalah orang yang diminta untuk menemani Rasulullah. Ternyata benar. Okay. Sebelum Rasulullah meminta Abu Bakar untuk menemani hijrah, Abu Bakar itu sudah mempersiapkan kira-kira sewaktu-waktu tidak hijrah. Sampai tuku kendaraan loro. Itu duitnya Abu Bakar. Sing siji kanggo Abu Bakar, sing siji kanggo Kanjeng Nabi. Ternyata benar. Awan-awan Kanjeng Nabi moro ning daleme Abu Bakar. Nggih, moro ning daleme Abu Bakar, kemudian ngomongnya Abu Bakar, saiki wis wayahe hijrah. Ayo kancane aku. Ya akhirnya langsung berangkat. Karena sudah persiapan, nggih. Dan itu duitnya Abu Bakar, bukan duitnya Kanjeng Nabi, duitnya Abu Bakar. Langsung berangkat. Itu memang totalitasnya Abu Bakar memang kelihatan semuanya digunakan untuk bela Rasulullah. Sampai nate Abu Bakar ngendikakno saking bukti mahabbahe Abu Bakar ning Kanjeng Nabi, aku kuwi luwih seneng Abu Thalib melbu Islam daripada bapakku dhewe melbu Islam. Abu Bakar itu kan nggadhahi bapak sing jenenge Utsman atau yang lebih terkenal dengan Abu Quhafah. Nggih. Abu Quhafah, lebih terkenal dengan sebutan Abu Quhafah. Abu Quhafah kuwi melbu Islam ketika Mekah sudah ditaklukkan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hijrah kemudian menaklukkan Mekah, ya, atau lebih terkenal dengan Fathu Mekah, itu baru Abu Quhafah masuk Islam. Jadi Islamnya Abu Quhafah karo anake sing jenenge apa? Abu Bakar iku luwih dhisik Abu Bakar daripada apa? Abu Quhafah. Ya. Kemudian ya, sedangkan Abu Thalib, Abu Thalib pamane Kanjeng Nabi, itu dalam riwayat hadis kan memang tidak mau mengucapkan dua kalimat syahadat. Meskipun di kalangan ulama khilaf, ono sing ngarani Abu Thalib yo iman mati dalam keadaan Islam, ono sing ngarani mboten. Wis iku tugas ulama sing tukaran ya, sampeyan ora sampe tukaran iki. Tapi ternyata di antara salah satu wujud Abu Bakar ku banget senenge ning Kanjeng Nabi iku nate ngendikano Islame Abu Thalib luwih tak senengi daripada Islame bapakku dhewe. Saking senenge Kanjeng Abu Bakar ning sapa? Kanjeng Nabi. Wis kaitannya karo zakat meneh nggih, iki kaitannya karo zakat wis sampean kudu mantep karo dawuh pangeran. Dawuh pangeran iku nate ngendikano ning hadis qudsi, ya bani Adam anfik unfik alaik. Wis sampean kudu mantep. Pangeran iku wis kadung janji mesti ditepati. Cuma kadang kita iku aras-aras nglakoni gara-gara yakine kita iku kurang. Nggih. Wis pokoknya wong Islam ya wong Islam, tapi kadang keyakinannya kita dengan janjine Kanjeng Nabi, dengan janjine pangeran kadang kurang. Pangeran itu nate ngendikano ya bani Adam anfik unfik alaik. Awakmu sedekah nafakon. Engko sampeyan tak nafakoi dhewe. Kenapa kaya ngono? Tedawuhna hadise yaminullah mal'a. Nggih, yaminullah mal'a sahaun. La yugisuha syai'un al-laila wan nahara. Tangane pangeran iku kebut. Umpama nggih, pangeran iku ngowahi sampean sakake-akeh iku tetep nggih ora ngurangi apa sing miliki Allah Subhanahu wa taala. Mulai sampean anggar gelem sedekah, gelem infak, iku mesti uripe dijamin. Dan itu pasti. Wong ku nek lomo iku mesti tentrem. Nek ora tentrem berarti yang perlu kita koreksi kira-kira dekne sedekah iku niate lillahi taala ta ora.
Ojo nyalahno aturane pangeran. Nggih. Contoh kaya ngene. Ning gone salah siji hadis nek dawuhna as-sahiyu qaribun minallah. Wong sing lomo kuwi pedhe karo pangeran. Iku prestasi pertama. Lanjutane hadis qaribun minan nas. Ya pedhe karo manungsa. Sampeyan anggere ana wong lomo mesti koncone akeh. Ora ana wong lomo koncone sithik gak ono. Mesti koncone akeh. Qaribun minan nas. Sing ketiga, sifat yang ketiga qaribun minal jannah. Pedhe karo swarga. Sing terakhir baidun anin nar. Adoh saka neraka. Modal lomo dadi agar sampean lomo iku qaribun minallah, pedhe karo pangeran, qaribun minan nas, pedhe menungso, qaribun minal jannah, pedhe swarga, baidun anin nar, adoh saka neraka. Tapi nek sampean sewali dadi wong kok muwedhi al bakhilu qaribun baidun anillah. Wong kok medhit ku mesti adoh saka pangeran. Lah ora adoh piye? Kaya ngene lho, sampeyan nglakoni utawa nglanggar aturane wong, iku kan gara-gara rumangsane sampeyan adoh. Semisal aku contoh. Umpama Pak Jokowi gawe aturan kaya ngene, sampeyan ora nglakoni, soalnya sampeyan rumangsa adoh. Coba umpama sampeyan ku ngrasa pedhek, semisal dadi menterine utawa dadi apa? Ajudane. Apa sing tek perintah Pak Jokowi mesti sampeyan lakoni. Rumangsa pedhek. Tapi nek sampeyan rumangsa adoh nggih, Pak Jokowi gawe aturan apa wae, sampeyan wis ora patek merhatek, pancen ngrasa apa? Adoh. Lha wong sing medhit iku adoh saka pangeran, soalé aturane pangeran ku mestine wong kuwi kudu lomo, tapi malah medhit. Mulane wong medhit iku baidun anillah. Adoh saka pangeran. Baidun anin nas, ya adoh saka manungsa. Lah kancane nyileh utang wae nang ora oleh. Oh, mesti inting-inting, ora tak kancani. Disamping baidun anil jannah, ya adoh saka swarga. Mulane aku sering istilah nggih, sampeyan nek pengen nyawang penduduk swarga sing saiki isih jalan-jalan ning gone donya, sawangan wong lomo. Ora usah ada sampeyan leren ning gone swarga bareng gak usah. Sampeyan nek pengen nyawang penduduk swarga sing saat ini masih jalan-jalan ning gone donya, sawangan wong lomo. Tapi nek sampeyan pengen delok wong sing penduduk neraka saiki isih urip ning gone donya, isih iso guyu laka sawangan wong medhit. Karena nek cara istilah ulama, kita menyaksikan kenikmatan-kenikmatan surga iku ora kudu sampe ning gone surga. Kita menyaksikan sanksi-sanksi ning gone neraka iku ya ora kudu kita mlebu apa neraka dhisik. Angger sampeyan nyamuk kok wong medhit wah, penduduk neraka jalan-jalan. Nek sampeyan ngomong-ngomong, sampeyan diapresiasi. Wong penduduk swarga lagi jalan-jalan ning dunya cah nggawa amplop kuwi. Lah terusane hadis baidun anil jannah nggih. Adoh saka apa? Swarga nggih. Iku kaitane karo wong miskin. Kemudian angger tiap esuk nggih. Iki nek cara hadis, angger tiap esuk pangeran kuwi ngutus malaikat loro. Nggih, ngutus malaikat loro. Nek kuwi nemoni wong sing ning kono sregep sedekah ya. Iku biasane malaikat iki ndonga Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, berilah orang-orang yang di situ senengane infak wae pengganti. Sampai yang kuwi njaluk dongane kiai ora mesti tek wae. Nek ora amplope dhisik. Nggih. Sampeyan ngundang kiai, iku mikir amplop, nggih, mikir amplop. Ya saiki nek sampean pengen tok dongane malaikat, ya kudu ngamplopi, tapi ora usah sampean weno malaikate. Weno ning gone wong sing miskin, wong fakir, anak yatim. Iku spontan tok dongane malaikat. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Nek sing donga malaikat iku mesti kasembadan. Tapi begitu pula sebaliknya, nek ono wong kok muwedhit, tek dongane malaikat loro iku Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, jadikanlah hartanya orang tersebut jadi rusak. Rusak itu ada kalanya duitnya tetap pakai, cuma barokah hilang. Ya, barokah hilang. Mulanya hati-hati. Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, berikanlah orang-orang yang tidak mau berinfak sebuah kerusakan ning gone hartane. Mulane kadang ono wong sugih tapi ora patek apa? Ora patek barokah. Nggih. Lha wong ku kaitane karo duit ku mesti seneng. Mbok nom mbok tuwa, mbok cilik mbok gedhe ku mesti seneng duit. Sampai ono hadis sing ngendikano nggih. Qalbu syekh sabun.
atine wong tuwa iku mesti tetep isen nom. Fi hubbisna ini dalam kecintaan dua perkara. Nek umur mungkin dadi tuwa, uwan tuwa. Tapi dalam dua perkara ini mesti atine wong tuwa iku tetep dadi nom. Sing pertama yaiku tulul hayat. Harapane wong tuwa iku mesti pengen urip suwe. Jarang ana wong tua terus pengen cah sesuk muga mati, ya jarang. Mesti harapane pengen apa? Pengen suwe, nggih. Sing kedua wa hubbul mal, seneng duit. Wong tua iki lho, ya. Wong kadang ning gone BRI barang nek bantuan-bantuan corona ku ya wong tua-tua. Itu kadang ditakoki, apa njupuk apa? Njupuk duit corona dari. Iku gara-gara hubbul mal padahal wis tua-tua. Seneng bondo, iku atine wong tua itu tetep dadi enom. Kaitane karo apa? Bondo. Dan diantara penyebab wong ku nek wis kadung seneng duit tenanan, seneng donya tenanan, itu mesti nggawa malapetaka fit dunya wal akhirah. Contoh nggih. Iki sing nglakoni sekelas sahabat. Perang Uhud, nggih. Perang Uhud iku diantara kekalahannya gara-gara sahabat itu tertarik dengan harta. Ketika Kanjeng Nabi nggih mengutus para sahabat, para ahli pemanah, sampeyan tetep ning gone dhuwur gunung. Meskipun kondisi kita dalam kondisi apapun, mbok kalah mbok menang, posisi sampeyan kudu posisi ning gone apa? Dhuwur gunung. Ternyata benar. Awal-awal perang, wong kafir itu kalah. Wong kafir pada saat itu masih dipimpin oleh Khalid bin Walid. Karena perang Uhud itu Khalid bin Walid itu isih kafir, dadi panglima perang. Kalah. Lah bondo-bondone wong kafir, bodoh tek tinggal ning gone lereng gunung, ning gone ngisor gunung, kaki gunung. Lah sahabat-sahabat sing ditugasno Kanjeng Nabi ning gone dhuwur gunung, nggih, iku sebagian iku ana sing medhun, kuwatir nek ora entuk jatah ghanimah. Akhirnya sing isa ning gone dhuwur gunung, iku ya wong saiki. Dadi mayoritas iku padha medhun kabeh. Soalnya sahabat-sahabat sing ning gone ngisor iku keroyokan ghanimah, mosok sing dhuwur kari nyawang tok. Kan ya sama nggih. Akhirnya dene melu medhun melu apa? Royo. Taktike Khalid bin Walid akhirnya muteri gunung. Nyerang sahabat sing posisine ning gone dhuwur gunung lewat dhuwur gunung. Munggah akhirnya mati sing tentarane Kanjeng Nabi. Akhirnya wong Islam ya kari manai dipanai saka dhuwur. Iku sing mimpin panglima perangnya adalah Khalid. Jadi wong Islam kalah ning gone perang Uhud itu gara-gara wong Islam kepencet karo dunya. Sampai saiki nggih. Sampai saiki wong Islam karo duit seneng ya. Tapi aneh, nggih aneh. Bar perang Uhud itu Khalid malah mikir. Nggih, Khalid itu malah mikir. Barokah perang Uhud itu kalah, malah dadekno Khalid bin Walid itu masuk Islam. Nggih. Mulane cara istilah para ulama, perang Uhud itu dohire koyok-koyok kalah, tapi hakikate menang. Umpama perintah Kanjeng Nabi itu dijalankan 100%, wong Islam ora mungkin kalah karena secara posisi wis menang. Tapi gara-gara dekne melu royokan duit, melu royokan ghanimah, akhirnya diserang wong kafir. Tapi perang Uhud itu kalah wong Islam, tapi dadekno Khalid bin Walid mikir. Wong Khalid bin Walid itu pemikir. Akhirnya Khalid bin Walid malah masuk Islam. Mulane wis ana rong perkara, meskipun umur iku wis tua tapi tetep ati iku enom. Siji iku pengen urip dawa, sing kedua yaiku seneng apa? Seneng bondo. Lah, pesan saya adalah sebagaimana yang sering kita baca dalam beberapa ayat, contoh alhaakumut takatsur. Nggih. Jadi sampean duweni duit akeh nggih monggo nggih, karena kita sering baca sejarah para sahabat itu duit itu ya akeh-akeh. Nggih. Kanjeng Nabi sering nggih sedekah pirang-pirang. Sahabat Kanjeng Nabi itu ya sugih-sugih. Sayyidina Utsman itu sugih. Abdurrahman bin Auf ya sugih. Nggih. Karena memang beliau itu pembisnis handal. Sampean jangan anggap khulafaur rasyidin itu semuanya fikir betul. Diceritakan oleh para ahli sejarah, Sayyidina Abu Bakar itu sugih, tapi duit entek gara-gara gaya perjuangan Islam. Sayyidina Umar pun demikian. Sayyidina Utsman pun demikian. Pancen sing terkenal fakir itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali fakir itu ora kok gara-gara ora iso kerja mboten, tapi pancen mau sugih. Wong istilah Sayyidina Ali ad-dunya jifa. Dunia itu bangkai. Nek bangkai berarti nek ana wong kok ngrebut dunya berarti royokan bangkai. Jadi sampai nek keroyokan duit berarti keroyokan bangkai. Iku istilahnya Sayyidina Ali. Mulane beliau iku mboten kersa sugih. Nggih.
Nek kita kan pancen harapannya sugih tapi gak sugih-sugih. Terus saya dinali betul. Ya. Jadi banyak sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing sugih. Lah sampean ku sugih nggih boten napa-napa karena memang dalam sebagian seperti yang saya jelaskan kemarin di sini atau di mana saya lupa nggih, itu nek ning gone kitab Duratun Nasihin atau mana itu kan ada ad-dunya zuinat bi arba'in. Dunia itu dihiasi 4 perkara. Kalau 4 perkara ini masih normal, maka Islam itu pasti akan jaya. Yang pertama adalah ilmu ulama. Ilmu ulama itu kudu ketokno. Ono wong alim kok tawaduk sampai ora dikenal iku ngalim. Iya aja nggih. Dadi ilmu ulama. Sing kedua adalah adlul umar, keadilan para pemimpin. Jadi pemerintah itu agar isi adil, maka dunia isi tentrem. Nggih. Tapi ya harus dikawal dengan ilmu ulama. Sing ketiga adalah safaul aghnia. Nggih. Lomone wong sugih-sugih. Nggih. Angger wong sugih saya lomo kaya zamane Kanjeng Nabi saya enak. Sing terakhir itu ya penting, bukan wong sugih tok sing penting, bukan ulama tok sing penting, bukan pemerintah tok sing penting, tapi yang keempat juga penting, yaitu doaul fuqara. Wong fakir-fakir kudu siap donga. Jadi kalau 4 ini masih berjalan normal, maka dunia itu akan tentrem. Kalau kondisi sekarang jangan sampean arep-arep tentrem. Karena pemerintah ya banyak yang korupsi dan seterusnya, nggih. Ono wong alim ya malah orang nglakoni apa? Ilmune. Ono wong sugih malah pelit. Dan sing terakhir wong fakir-fakir wis ra gelem donga. Kadang prinsipnya kan ngono, lha apa donga tetep fakir wae ya. Jadi kalau 4 perkara ini masih berjalan insyaallah apa? Masih normal lah. Dunia itu masih tentrem ya. Ad-dunya zuinat bi arba'in ilmu ulama wa adlul umara wa safaul aghnia wa du'aul fuqara. Oke, 4 perkara itu ya. Walam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala